Itu adalah Gubuk Asmoro bersama Dita Donita, DB Music, fantastic. Ribbon furnitur, terima kasih. Terus piye lagune sing ngopo? Mulih. Oke, spesial untuk Pak Yanto lagunya sampun. Bapak Yanto lagune niki nggih leres nggih. Saking senenge Pak Yanto bar iki ketoke ulang taune putune kok ya. Mangke nanggep campur sari. Malih lho, Pak. Oke, Ibu Tati, suwun terima kasih, Bu nggih. Oke. Dilanjut napa mboten niki? Disempurnake Pak Yanto nggih. Tek syukur. Sampai pol jam piro, Pak? Mangke, Pak. Jam sak lebare yo, berarti kok tak lebari jam
setengah 10 Pak ya. Oke. Setengah 11 Pak J. Monggo. Kau berdaki